Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisor nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ini, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo. Apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Trai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel mas, Lah kok adoh meni lho. reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning sleng lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parahnya. Ora betah lho. Setengah street ora apa-apa. Itu ndak tahan kalau lawang nganggur lho. Kene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu ngono ya mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no. Apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh mas. Itu ndang ngerasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Kebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora genyah. Ya wis tak jajane. Tapi nek lambemu ngomel ditanono. Dadi manten iki pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungokno wae. kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah Allah.
Aku pindu Pindu ae sombong iki lho. Kepepet. Awakmu ping 3 to apene. Enyekmu. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda Iya. karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya. Tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Ini awak pitik. Oh. Berarti dhek panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tahu. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Pitik. Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tahu mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan iki ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Alah, paling mambu terasi. aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Semari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambut rasi. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ini ki apa piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Ganggu wong repoti lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon ku lho, lek gak penting ku lho lapet telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau jek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Nah terus njalukmu apa? Karo ani lek wis gak seneng aku ku ngomong. Tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa?
Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Ngeyel. Ngeyel ta Rai. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Lah, iya, Alon-alon. Sampeyan Kewan tak tekok paling- ngene ngaku, Kewan terus- paling Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Kurang ngeyel, Pak. boyo, Kurang ngeyel. kucing, Kurang, Pak. kirek. Udu. Lah apa, Dik? Ketek, Pak. Aku. Lah kok iso lho? Lho. Oh, berarti kethek aku. Lho kan ora Ya iki kosong. ngono lho modelmu ya. Eling lho. Awake dhewe budal ya bareng, paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Hah? Cek, Pak. Rene, alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa Piye, Pak? ta? Piye, Pak? Kowe kan wis tak anggap dulurku dhewe, Iya, iya, Pak, wis tak iya. anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Ora wani, Cil. Ora Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah, kancil kurang ngeyel, rada Kirek, wah ora enek jengkok kira iki. tikus. Wah, ora. Pak tikus. Ah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho? Lho, ngeyel. Lah ki lho keteke. Heeh, keteke. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi lho kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lagi. Sempenting ora mambu mbako. Lah temu locot di mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lah ya mbah kira-kira ning dhewe. Ojo ngawur ae ya. Wae sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Iku nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumosane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masalahe cah kene iki nggo mut-mutan rokok aktif ta. Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Aku ape takon. Iya takok ket mau bulet jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa?
Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis no kok cewek-cewek. Kok cewek duduk ra iso. Kok mesti brosot ning jero katok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Lah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk biasa mentul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Kok jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho Mas. Oh alah tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rapi. Lah Mbak ayo to. Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul. 30.000, 35. Tuku rokok dedetku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora wong rokok rego 100.000 panjah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sembako malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Den ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindirat sisan. Ben siset. Terima. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda benten Beda, artine. tegese beda. Kok iso ngono? Umpamane lho Ya Mas. contoh. Jeru ya apa? Dalam Lek tambahi ka dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk Dalam jeruk. buah. Garu Luku neng sawah. ditambahi ka garuk. Kukur. Wis beda ta. Beda. Turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun, Senengmu mergo wongi hobi karaoke. wong mau mangku purul sampean ra nesu. Mboten Weh, penak menu. Sangune karaoke? utang, Ya, terus mas kawine wujude apa? panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean tondo. Oh, barang rondo malah numani Mas, sak menika. Lah emang barangi rondo iki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlak Mas. Lah nopo kok kon nyirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. rambut iki bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun.
Roksun ya. Ora roksun lho, roksun. Oh iya. Pripat Ainun. Sekolahan Madarasatun. Madarasah. Madarasatun. Ono sing ngomong madarasah berarti Madarasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Awakmu suwi ngerondo ini dalane para buntu, Mbak. Mira prima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anya. Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawan, kan dong tahu. Ora aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak tarangane. Ini aku njaluk rambut kei saiki njulak penakmu. Terus piye niku, Bro? Ini kok Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang melu kowe. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndok masin. Wis ben, malah nglawi. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek. Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Denem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to we asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rapi. Lah mbok ayo to.
Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngene dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisannya COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisannya ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counted. Kok Lah lak tenan. Mulai gelagepan to. kok tak buat ae HP ki. Tak buat. Ya balenan karo aku ya Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stol keng aku. Ya saiki lho awakmu gemes nih. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya Dek. Kapok. Malah dikapokno to. Mak Nur. Oleh ta turu karo telentang. Matek pura wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan lho iso enak rasane. Kok iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Kok jeneng telentang ya? Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki engko ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu to. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang gimana coba? Iya, Apa? ngumbah gaman. Alah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen. Wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N kok ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuh wae. Ya wis ayo ndang gekes lak ngantuk aku. Ya wis ayo gek ndang nang kamar. Anja. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho lah bojone wong nikmat kok Trae delengok jaran. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Kadung gregeten tak rapi pisan wae. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to sah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya LUPI sing gedek-gedek ngono ketak celuk. Nomor 4. 4PI Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6.
Bubu sing Malah sampean kenal no karo anake ganden no. Lah kok lagi teko mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong kon. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Awakmu boyo melok olahraga lho, mamene kuru. Wes lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Yo bene rada langsing to, Mas. Wah, kuru kok. Lho, awakmu melok olahraga, Mas. Olahraga opo awakmu pangkat ngono wae? Loh, saben dina aku nglakoni, aku dirimu kan tak padha ya kalau bela diri. Berarti aku bedino mbok hapus terus to, Mas. Enggak suka aku ngono kuwi. Wong barang wis kebacut to. Nek umpama awakmu kebiyen-biyen karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tempel sendiri, bocor lagi, tak tempel sendiri. Lah kowe mandang aku sebelah moto lho. Peh aku elek. Iki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun to. Polahku. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek dimbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yen ndadak tekok susu dikotangi nyapa. Sikilmu yo jek rangen. Isik, Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung pria putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. Sik, guys. Kowe melu jawab, guys. Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo.
Hey guys, Ono apa, guys? zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo. Duh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? Bojone dhewe malah dimusuhi, dijak gelut ae bendino. Dijak gelut tapi nang amben kan ora masalah to, guys. Malas ono sing luwih apik neh. Apa, guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi, guys. Kira-kira lu gak bahaya tamu iku. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat kok. Iyalah. Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Gampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Mas yo sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti tak? Dilaleleh jambak kebanteren dadi gundul. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu ya kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan ngonteke, angger dinggo ngonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung-urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih duitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dikon pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitmah.
Sopo lho sing fitnahi? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas kok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jembutku semriwing, ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Kayak perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli tensoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnahi? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jembutku semriwing, ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Kayak perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Kula niku paling seneng ceramah para penyanyi sing ora jilbaban ngeten iki. Paling seneng napa? Apa wong kabeh kon jilbaban? Mboten. Apa dikira wong jilbaban ngono ki jaminan wong wedok salehah? Pret. Pret. Betul. Wong kadang-kadang dhuwur jilbaban ngisor dagangan. Kadang dhuwur brukut ngisor mawon. Maka vokalis ndak usah malu. Ndak usah malu. Donya ki yo ngene iki. Betul. Awang ngaji nang gambiran ora dikai ngene iki yo ngantuk kabeh kok. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, terus aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Yo WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Mak, menawa ono sing ngadol lemak kapling info ya. Lho, duitmu akeh bos iki. Biasa mak, baru oleh tombakan togel. Tapi ora akeh, aku butuh 10 kilo. Wong dikandani yo pencet, gak usah diliwatno calo perantara lho. Dadak liwat calo perantara barang lo lapo 10 kilo dan durapno raimu ngono lak kene. Piye to iki? Sausane lho, tuku lemah kaplingan dadak 10 kilo ki apa diguruk apa le jane iki? Emang tuku saiki ora oleh. Wong emang butuhku 10 kilo. Tuku lemah kapling ki meteran ngono kae lho, guys, ora kok kilonan. Meteran kok tukain mori ya. Durapno raimu sisane kok. Ya wis. Wih, Mas. Ya apa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 100 rong. Ya urung entar ayo lagi teko kok. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik ini aku ora ngadus desel-desel kok. Ndang atus kono lho. Ya kosek to. Jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adus lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Mak Nur dolan rene, mengko tak tumbaske klambi anyar. Nah, iki lho suka aku nek ngene iki. Aku ditukok klambi, pernah klambi anyar branded seneng aku. Ya wis cepet ndang rene, mumpung bakule turu.
Kepala lingak-lingu kayak wong suwung. Mumpung bakule turu. Iya cepet toh, mengko salat tangi lho bakule. Lagi jenenge barang colongan to, Bos. Bos popo to ki, gak suka aku ngene iki. Lah iya, mumpung ana kesempatan ki lho cepet dang rene. Ora sudah omah, gak suka aku. Alah moh ya wis lah. Namanya tak nggo dhewe mengko. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya besok rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mak ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya besok mau ditunda-tunda. Terus jarak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Mas, Ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang le kok turu ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk meh. Tapi santok ya nanggung. Pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah wis vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Kon dicet lapo gak bales-bales. Ojek nglumpukno rasokan. Yo, si repot aku. Kon niku seloros pen banget kaya avatar ae. Kon niku kok SpongeBob. Kon niku guguk seleb, guguk artis kok ya slow respon banget. Karepku toh dudu anakmu. Nek kon niku Ora ngurus. mbak yang dibales, emang aku jingkrak-jingkrak lho ya. Karepmu masih jingkrak-jingkrak mancan-mancan sak karepmu. Oh niku minimal ya. Lek dicet iku langsung sat-set ngono bales timbangane. Ora ngurus. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Iki lapo lho Dik kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya besok rabi. Rabi ku masamu gampang wae piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu. Pokoknya besok. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lo. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Kowe penak brojol-brojol kene sing golek pangan. Ije to kowe. Mak Nur, saya mau tanya. Anake ulo jenenge apa? Yo, piye to ki? Ya ora piye-piye. Esok-esok lho ki, iso-isone ditakoki jenenge anak ula bareng ki arep mbok jak karena malang ngono to piye? Wis ta, nang dijawab ae pertanyaanku. Yo cita apa cici anak ula. Iya, anak ulo, dudu anak Solikin lho. Nek anak Solikin aku ngerti jenenge, Guys. Lah wong anake ulo kok iso anak Solikin piye to? Anak ula. Iya, engko lali ngasino. Nek anak ula ki opo to jenenge iki? Bah, bocah ki sik sembarang barang lho sing ditakokne. Tak iso jawab ya alasan ndak suka aku. Kon dicet lapo gak bales-bales.
Ojek, kelompoknya rasokan. Yo, si repot aku. Kon iku seloras kon banget kayak avatar ae. Yo kon iku kok SpongeBob. Kon iku guguk seleb, guguk artis kok ya slow respon banget. Karepku to jadi anakmu. Nek kon iku. Ora ngurus. Mbak ini dibales. Emang aku jingkrak-jingkrak lho ya. Karepmu masih jingkrak-jingkrak mancan-mancan sak karepmu. Kon iku minimal yo. Lek dicat iku langsung satset ngono bales timbangane. Ora ngurus. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mau keluar, Mas? Iya Mbak, ada apa? Mau keluar? Emang Mbaknya bisa ngeluarin? Bisa. Iya, kalau Mbaknya bisa ngeluarin masuk sini, nanti saya bukain pintunya. Mas ini mau ngeluarin orang atau ngeluarin mobil, Mas? Alah, yang penting Mbaknya masuk dulu. Masuk mulu keluar, masuk mentang-mentang enak, Mas. Lah iya, mau apa enggak? Kalau mau ya sini. Ayo buruan, ini udah tunggu lagi. Ayo, mana peluitanku? Kamu bawa ya? Enak aja, aku nggak bawa peluitnya Mbak. Ini peluitku sendiri kok. Coba aku cek dulu ke dalam ya. Iya, coba aja cek sini sendiri. Dek, kayaknya kopi dang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget sapa nono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahin dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jajan. Mak, bahasa depannya Cina ki ngaceng ya. Aja mleroki to, wedi aku, Mak. Iki piye? Ya ora piye-piye, gur pengen ngerti aku, Mak. Lah apa to, Mak, nek udu ngaceng? Ngajeng, Lek. Ngajeng. Oh alah, ngajeng to, Mak. Kok kaya Jawa halus ya? Putus sekolah. Cemburu ya Allah. Ya ora piye-piye, Mak, gur pengen ngerti ae. Kotor lho iki, kotor. Kok iso kotor ki lho? Mergane piye to, Mak? Tidak baik, nggih. Gak suka, mereka ini gak suka ya. Walah, tidak suka to. Ngono kok dadak muni kotor barang, Mak. Jan gak kuat aku. Kowe iki nyapa to, Mbak, isu-isu kok geger karo tanggamu? Wong ngutang 500 lho, Mek. 500.000 lah kok balekne lho, kon balekne 500 juta sapa wong gelem? Sik. Utangmu iki piro? Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya. Terus kok sampai geger ngono iku piye? Lah kok bengi-bengi moro omonge aku kok nyaur 500 juta iki. Aja gelem. Kok penak temen. Utang 500.000 njaluk nyaur 500 juta. Aja gelem. Tanggomu kok ya ngono kuwi. Lah nek tanggoku nek tak utangi ora gelem disaur. Kok ngumon aku, ketun aku ngene iki, ora kabeh aku utang nek. Jane sing getun iki tanggamu to, Mbak, sing utangi kowe. Utang 500 kok balekne 500 juta. Eram aku ben dosa kono. Ora jelas. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe.
Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji Janji apa, Dik? ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Mbak, aku krungu jare sampean kok pinter bahasa Inggris to. Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 yo apa? Nek iso tak akoni suhu. Suhu dengkul matos wis suhu. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk yo benjut ya. 2 mobil 99 ya. Yo, Nek tak tokne jurusku. dadak nganggo jurus barang to. Dewa mabuk. Gek kowe iki nyapa? 2 gitu. Iya, lah nek mobil Mobil wikar. 99. 99 kuwi mainan. Lah terus nek digabung nih. Tukar nenen. Joli-jolan pentil. Ini parah. Jangan melebu dulu, jangan metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Melebu terus metu, nek wis melebu aja metu, nek melebu metu anu kuda dilinu. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada yang masa aku Pak Bro jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapane ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti yo. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah ora wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ran gloko. Anak 5 kayak warisan. Lah, anak 5 iku kepiye sing arep bagi? Ya gampang, karo aku 3, karo kowe 2. Lah, enak ae Riko. Aku sing ngeden, aku sing nyusui kok aku sing loro Riko sing 3. Aku lah sing bagi, aku 3 Riko loro. Loh, lah BBT kan saka aku. Ya mestine aku sing 3 kok. Aku pun ya kesel nggarap kok. Pokoknya aku ora trimo, pokoknya aku sing 3 Riko sing loro. Ya ora iso. Kan aku bapake. Loh, aku kan mamake, aku sing ngandung 9 wulan. Loh, aku sing golek pangan. Aku sing ngurusi kecilik. Ya, ma iso pokoknya mesti aku 3, kowe 2. Nggak iso. Wes ngene ae lah. Men adil iso telu-telu ngene ae saiki. Yuk kita gawe sitok meneh saiki yuk. Oke, sapa wedi kita garap saiki. Iya. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pesan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Saya kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso.
adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lho wong raimu ana kok brengkesan pindang. Bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyian kok sate kala. Pedus kala. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok lancang lambemu. Kowe kan apa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Bales sop. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lho wong raimu ana kok brengkesan pindang. Bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang Piye? diurutke Dipijet urut alah bodomu kanggo pluruti ngono ki. diurutke kok RT 1 to kok RT 3 Kayak keren. Wis ra meteng 3 tahun. Terus metode ben meteng di ya diurutke saka RT 1 to RT 3. kowe mangkat saka ngomah ki lah gar mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene.